Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, coba bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, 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 jalan hati-hati. Ki streaming lumantar YouTube saka Robiah Production lawan Kitan Sutanto Official lan live TikTok Gapiro Budaya. Wo ngono. Matur nuwun. Nek live TikTok ki aja mbok unggah uduke lu menengo wae tanganmu. Lu ngantek bundet jarine laporan saka Joko. Kok bundet-bundet Mas terus tangan-tangan tok mengan. Tangan iblis ya ngono. Lah matur nuwun sanget sugeng dalu, Ndek. Kula ta, Pak? Aku Kula ki tuh Dek lan jenengan jarang saupama aku nyebut Dek barang sing lumrah mergo umurku karo umurmu ki mau berkaitan jauh sekali. Lah kok Dek to, Pak? Ya nduk ngoten lho, Pak. Kula niku rada kaget lho, Dek. Sak sirku. Walah. Dalang kok diatur cerewet kowe. Lho. Dek niku ni biasanya kan kakak adik umurnya niku enggak pati jauh. Lah kula kan jenengan niku nek umurnya jauh. Kowe pira? Saya 24. Aku 34. Wah, masa Pak. Iya. Berarti kita kacaknya 10 tahun. Iya, kacaknya sudah 1 tahun. Oh, Besti berarti kita. anu aja, berarti kita panggilnya Bro aja ya, Pak? Oke, Bri. Itu kan Bri. Ayo. Bro karo Bri. Ya, Nggih. makasih. Aturno. Kunjuk ngersanipun temanten sekalian. Loh, Ya, niki toh? acarane manten to, Pak? Rumah Oh, sampun. alah, Pak, kula kita nek bersih desa kula niki, Pak. Apa nek tantut iki bersih desa tok ngono ya ya. Yae. Mboten, Pak, mboten tegese niku kula niki anu, Pak. Pengen antuk wahyune manten ngoten lho, Pak, kula niku, Pak. Nek kepengin entuk wahyune nganten dongano ning dongane sampeyan ki mau nganggo donga lagu. Oh, ngoten, Kulak Pak. balak. Berarti mengke nek kula ndongakne manten kula nggih saged dadi manten, Pak. Iya si Aisyah, wis ta. Wis aja sampe nek dadi ngantene gampang saiki iki, gampang wis. Lah kula niku nggih bingung lho, Pak. Kok 24 tahun kok gak ndang rabi-rabi kok ra payu-payu. Jane iki salahku apa ngono lho, Pak. Lho ning welut, kowe gelem apa ora? Iki cekel-cekelane angel malahan. Hah? Ada mana cepet putu. Gak apa tuh, Dek. Kowe iki sapa-sapa tembungi Mufidah ki tekan ana karo welut ki tembungi. Napa nggih, Pak? Heeh, wis tau. Dek, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Yo ngapunten, Dek, niki aku arep pengen ngetokke apa kang dadi karepku sing sak sejati-jatine piye. Nah, aku ki alah. Piye ta, Dek? Baik. Ya, pelok Made pelok. Neno pamintaku ni masih tuase. Ya, enak ta? Nggih, Pak. Enak. Niki Mbak Mas mantennya masih ada apa mboten Bapak Ibu? Nek yae niki aja tekon Mbak Mas nganten. Lah napa, Pak? Tekono Pak De Yono kombi karo Bude malah eneng. Lho aku ki meh tanya karo Mas Mbak manten lho, Pak. Tanya piye? Tanya Mas Mbak manten jenengan riyen pacaran mboten ngoten Lho Pak. kenapa pacaran? Lho, pacaran Pak. Lah kok kula pacaran kok ra dadi-dadi, Pak. Kula niki nggih bingung. Wis ngene wae diruwat sik kowe. Besok-esuk ning omah. Nggo gedange sitok. Kowe ben diruwat karo Mbak Wadi Gori. Aku lapo sih. Yo. Pamintaku nimasita Kunjuk penjelanipun Bapak Sairi kang saking Lumajang matur nuwun sanget. Ha iya. Pak Di Joko Sambi Jajar, Pak T Kendal, Mas Parmo Manyaran, Mas Eko Suroso Kebak Keramat.
Oh iya, Mas Arju Junika, monggo dipun lajengaken. Kagem para penonton ingkang saking YouTube nggih Pak Dalang, Pak Nggih. Joko, salam-salam kula Pak Joko sugeng dalu. Mas Arju Junika ing kalian Lek Komet saking Bakaran Kulon, terima kasih. Ya. Terus ki Nduk Cahayu, Duk. Sakmene iki panggung nganti sing jenenge gendere digeser rono. Aja nganti ngalang-alangi para waranggana karo Mas Langjo kuwi mau anu bergerak. Kuwi iki kebak ana, ora mung begegek nang tengah ngono kuwi. Berarti nek ngebaki nggih ngeten lho Pak kula, Pak. Nglek karo. Bang, nglek karo, Bang. Bandot pasrah aku wae, rampung perkarane. Lah iya, terus ke. Pak Kalis SKTS ginderek keparang mirsani lumantar YouTube. Oh iya, Mas Hendri. Wah, saking Solo Lintang Asmara. Oh ngono. Monggo. Ing sarena sawangene. Sugeng dalu Mas Tantut mboten bosen kula nderek liwat YouTube nderek gunganipun langgam rengu sungkem kagem Mbak Tarni kalian Mbak Putri saking Pak Gito pepunden dalang saking Banjarnegara. Oh ngono. Mas Purdinamo matur nuwun ngebiar selawase. Pak Hong nyuwun serampat. Oh iya Pak Hong ki ya SKTS dhuwure ra jamak kaya Bathara Bayu. Wah mangga dipun lajengaken ya. Datan kinggeng sarembat lamun aduh caketing. Iya. Nek jengkok kurung ngono kuwi iso berarti wis tau mambu banyu kurung nek. Ya wis tau adus ning ngene. Oh lah ya wis tau adus ning ngono. Aku lho karepku ki ngono kuwi. Oh. Monggo dipun lajengaken jeng. Yen cedhak tansah mulat sida asih Pindo mimi lan min tuna ayo bareng nimas ana tepi wajib ki carane mbako ngono urut. Urut ki piye? Wonge ki ya wayu, suarane becik, prilakune ki mau apik. Oh ngono, gek sekolah ya tutup. Oh, ning nasibe urung pati apik. Nenenong ya. Sit
Matur nuwun langgamna sisan digarap irama selembar terus sagongan terus dirangkepke kendange kendang loro ketipunge tonrung ngono ha iya oh ngono random ha ya ya mangga ya aku kang setia satu panjenenganipun Mas Purwadi Samarinda nggih nderek monitor. Oh iya. Menika sing ning Balikpapan Kakangku Purnam ya melu wungon. Oh ngono. Sugeng dalu kitantu tumut wungon saking kula Pak Nardi wonten Cakung. Matur nuwun sing aslinipun saking Karangdawa Pak Waris Sugiyono monggo. Wah iya. Dipulajengaken Dik. Ya. Mokyanto berkahi parang lenggah melih nduk Cahayu leh jan warane becik ya Mak. Iya. Mas Julang monggo kula suwun jumeneng saking palengganipun. Monggo monggo. Monggo Mas Julang. Senang
sugeng dalu Mas Jolang. Dalu kita antut mak cangik Mbak. Wah, jantenan suwe ra ketemu, suwe ra jamu. Jamu godhong kara. Des pundi? Suwe ra ketemu ana ing laladan. Laladan mriki. Endi kene iki mriki? Mriki kalih mrika. Nah, laladan Triguna. Oh, nah, jih. padha ane kak ya. Ndopang pernae. Adat lupiya sing wis dagelan-dagelan sing ning tanah Pulo Jawa ki racak-racak piyayine iki bagus-bagus. Contone Mas Yuda ganteng. Terus meneh Mas Jo Klitik bagus. Ganteng bagus. Lho, piye ta? Ha ning aku ya nggumun ning atase beliaunya Bapak Yono Kombi ki mau arep ngundang sapa wae kelakon kok mung trima ngundang sing ora bagus kaya sampean kuwi. Ketemu pirang perkara. Nuwun sewu jenengan dereng pirsa to. Pirsa piye? Nuwun sewu tepangaken. Heeh. Kula supir telesere Pak Triyono, nggih. Oh, Dadi- supir tracer. Oh, dadi ora dagelan ning mriki rewang, Pak. Oh, sampean mung trima rewang nang kene. Lah iya. Wong rewang ki mau kudu lare batin. Nggih. Ngudokke jiwa lan ragane kanggo Pak Yono. Nggih. Leres ta? Leres Sesuk mulih kok kene iki mau ya ora kena ngarep-arep perkara probeyane. blas jenengan sumpah wani sesuk ora ngarep-arep bau. Lah ngopo kok ora ngarep-arep kowe? Wis lunas sesasi kepungkur. Iki dadi rene iki nyarutang. Oh iya. Nggih. Ning bengi iki ra karu-karuan estu. Las Di ngopo? daleme tamu wis seminggu. Heeh. Ora leren blas gara-gara ting mriki wayangan belah bakul turut dalan ngantek rakamot pasar Juwana mriko. Saking akeh bakul. Saking kae bakul. Kiyayine nggih blater semanak. Masya Allah ning guri ki mau apa-apa wis dicepaki ning nggone transit cuwepaki. Kanca-kanca padha wareg dahar. Heeh. Terus sembarang mau tak delok ketoke ana pentol bakso, ana sate, ana rawon. Aku rono karek uman godhong dondong bloko ngono ae. Ya ngono kuwi dinikmati. Syukur kernaning Gusti wong latihan saanane ora usah milah-milih. Kaya Birgita golek bojo ora usah milah-milih. Goleki apa sing ganteng sing elek. Wah, manuke padha ae kaya. Lho kata-katamu ki ora penak ngono kuwi. Lah pripun to? Nek sing jenenge ngudang karo bocah, ngudang karo adik ki ora kena Sing tembung pripun? siji ki Ah, mau. kudune pripun? Wah, kabeh wong lanang ki padha wae sing penting tanggung jawab. Nah, wi ngono ku golek apa meneh. Angger gelem saanane ra cepet to nduk neh wong kowe kuwi ayu wae kok. Ayu yoko-yoko tabrak iki ora ana sing nolak. Saya neh sing anu kuwi sing bonang gedhe iki. Oh, tenang. Oh, lah niku neh kok roh sinden sing ngoten niku roh kabeludo we bingung lho, Pak. Pendereke sedaya sembah nuwun Pak Triyono. Nggih. Wah, nekake piyayi-piyayi luhur sing padha mirsani nanggep dalang kondang Klaten. Serang ngentekke Pak, telesere anggere ngluyur seminggu wis nggo bayar wayang turah-turah. Ora sah nekake apa kuwi jenenge tabungan wis ora ngarah. Ya, tenan kak. Mula nuwun sewu Mas, disembadani sing mantu iki. Nggih. Sebabe nganti diboleke sapi loro. Wah, kula sapi loro kene iki nek sing boleng ora Mbah Min ya ora dadi. Kok sampean ngerti? Lho Mbah Min niku kalih kula niku padha mawon. Nek kula betet pitik nek kiambake betet sapi. Dadi Mbah Min wis terkenal ngolah-ngolah sapi ngoten niku. Bisuh nembe niki wayangan panggunge kaya palapa. Beduwiting kula. Mbak Tatin muene tak surung kok ngisor mah kepentat-kepentute mulih sabar ya Mbak encen dhuwur ngono. Iya. Nggih. Ning merga sarana niki senenge ra karuan bengi niki kanugrahan gadah mantu. Nggih. Niki terus dalang Klaten panggunge didhuwurke. Iya. Iki mboten kula telepon iki mah dhuwur neh Pak Dal pucuk pelem ngono niki malan. Dadine saking senenge nyubya-nyubya putra kekalih. Nggih. Sinten sing mboten tepang Mas Dana, Mbak Angel dadi keluarga sing langgeng donya akhirat. Merga wis ijab lan kabul wong lanang iki tanggung jawabe abot. Angger wis ngucap kopiltu nikah wa taswijah ya. Bil mahri khal madkhur khalan wa abot. Artine Wis nampa akad nikahe wong wedok binti bapake mas kawin yang tersebut tunai. Iku susah. Ape dinggo esuk bengi pajar awan wis sah. Nek urung ngucapi ku ora sah. Sediamuk wong akeh. Ya. Nek kaya sinden-sinden ngene iki dipernah-pernahke karo sing kagon kersa.
Sinden ora tau ndelok wayang lagi iki sinden do ndelok wayang. Zaman dhisik akeh ngene iki ning saiki ya jarang banget. Biasane sinden jejer mriko ora iso ningali wayang iki sinden dikongkon ningali wayang. Saking senenge nutup ratan lho Pak. Niki nggih biaya melih niki. Iya. Izin. Ora sithik. Mboten sithik nggih. Iya. Nutup ratan kuwi ora sithik. Pokoke nutup dalan apa ae iki larang, Bapak. Sik. Kata-katamu sing cetha lho. Nutup dalan apa-apa ki larange dalan apa wae. Dalan pertelon ngeten iki, dalan alun-alun apa melih dalan strategi niku nek dienggo panggung izin. Niku dadi dalan apa yang ditutup niku larang. Oh iya. Pendapatmu ngono kuwi ya? Nggih. Larangan nek ora dibongkar panggunge ya sesuk ora iso wong liwat to, Pak. Nggih, leres Mas. Jolang weh tenan Kak. Tamune pirang-pirang kaya mengkene iki mau. Mula beliaunya iki mau tansah nengenake marang Jagating Serawung ki ning kene iki, Mas. Nggih, leres. Wis, Dana Driya ya luar biasa. Le mbantu pembangunan masjid ki mau pira wae wis bayangno piyayi siji ki Pak Diyono kuwi. Nggih. Dadi dienggo kaapian niku ora nggo heman. Ora heman. Wah, neh nanggep wayang iki yo kanggo kaapian sedekah iku ora kudu duit utawa ora kudu beras sak piturute. Sedekah rasa ngene iki nggih sedekah. Sedekah. Nggih. Dadi yo dalan mlebu ning swarga ing tembe Allahumma. Amin. Amin. Ya. Mau sono sinden-sinden Birgita sak piturute ayu sinden-sinden iki nek bengi. Ya, nek bengi sik. Pripun? Sinden kok nek bengi iki piye nek ayune iki? Ha ndek mau rung dandan yo elek-elek lho Pak. Mula jenenge ngadi sarira ngadi busana. Itulah hebatnya seorang wanita. Iya. Mas yo ketoke iki ming sederhanane nek wis ngadi salira ngadi busana iku walah lah sapa sing ora ngerti nek wong wedok iku endah. Wong wedok iku endah sembarang dengae. Contone bahasane, cara mendidik putra-putrine lho. Iya. Ibu iki sing paling dekat dengan seorang anak, memperkenalkan budaya, etika dan lain-lain lho. Ya. Anak urung iso omong diwarai nyuwun. Dadah, tindak pundi niku ibu. Kedua baru guru PAUD, TK, SD dan seterusnya. Lah bapak itu tugasnya yo menggolek duit karo gawekno adik. Wis adik dadi supaya seneng iso jajan, iso tumbas klambi, iso blonjo maem sing enak. Wah. Walah wis sakniki napa sing kurang teng sosmed pirang-pirang blonjo ora sah ning toko. Karek menyetek kok kurir kok bayar ngoten to. Rampung perkarane ya Mas ya. Rampung. Lah iya iki nuwun sewu. Nuwun sewu para pamirsa tak suguhi dagelan kakung. Upama bagus ngono ya lumrah, ning gandeng ora pati bagus. Ya piye meneh, tak sumbel karo piyayi sing cantik lan ayu sing Ngayogyakarta. Ben ora kaya grahana nggih, Pak. Nggih. Kok dhewean wis ndase ngene dhewean kok kaya grahana. Dadi nek semandhik sinten nika ingkang setuju? Mbak Tatin. Ya. Mas aja diplerai. Mas aja dipayai. Harapku jalaki esri. Tinggal aku butuh ngerti cara. Ojo ditinggal kabeh manten ketimuran. Sing eling apa-apa aku budaya ajane kandamu. Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu Pak Tantun, Mbak Limbo, Mbak Cange. Matur nuwun nggih panjenenganipun rawuh wonten dalemipun Pak Triyono, Pak Yon Kombi wonten mriki. Oh nggih, sami-sami menika lantaran panjenengan nggih kula saged sowan wonten mriki. Laras nggih sing bakwak dhewe silaturahmi sik. Perkara golek dhuwit iki temu gampang. Lah, wong iki sing penting golek jeneng sik, aja mung jenang sik sing mbok temengenke. Nyatane sampean bareng melaku ning kene, kiwa tengen kene iki ngejop sampean ya akeh, ya lang ya. Nggih. Mbak Tatine luar isih ra umum, njaba jero nampa kabeh kaya.
Sik, lambemu nek muni sing ati-ati lho. Maksudnya piye to? Jaba jero nampa kabeh iki sing mbok karepe piye? Jaba niki paragane jero niki nggih suarane. Oh. Lho, ngoten lho. Suara kok ning jero iki piye? Ah wong lanang mosok ora paham lho. Suara iki ya ditokke no. Lah ditokke rak nek pas nyuara lah nek urung kan ya ning jero. Nek swara biasa kaya ngene iki nek kadung nembang lho kaya ibu-ibu waranggana kae nek kadung nembang mesti sapa sing ora kedanan, sapa sing ora seneng ngono lho. Wong wedok iku nek gelem totalitas adol njaba jero cepet sugih. Cepet sugih kaya contone. Lah contone kaya jenengan iki lho, iso Nyinden. beksan, iso nyinden, terus iso menghibur iki totalitas. Larang. Larang. Nek meng ngadol njaba tok. Jobot idol kilon mesti nek kabeh nggopo. Oh ngono ta. Jo- Dadi adole njaba jero. Jaba jero totalitas kita dharma sebagai apa? Dadi sinden kudu totalitas lho. Dadi dalang ya totalitas. Totalitas. Bar ngene iki kok ora do totalan to, Nduk. Maksudnya totalitas iki ya sing apa jenenge profesional. Ya samudarange iki totalitas kabeh, ngono. Niki jane pripun to Pak Dalang niki sing ngakon napa? Niki jodhone kula niki Pak Jolang niku jenengan apa Pak Triyono? Pak Triyono piyambak. Oh. Jane kula pun mbok mboten nika wong mboten gadhek wong niku aku ya ngono to. Kok jenenge yang anu mbok sing luwih elek enten mboten to? Lah nggih. Kok ya jodhone kok ya iki. Ayo, lho. Mbah. Aku tak salaman to Pak De. Pak De jenengan wapun moto kula ta? Nggih, pundi Pak sing dipotong nggih napa Pak? Alah. Nggih dilak-dilakan benjeng dalu. Nek teng griya. Kula iki duduk di sini kok anu Pak De kok anu HP-ne tunggah ki mbok sithik ngene iki. Ayo piyai sepuh ku yo Mas yo panjenengane ki yo Sida konangane. hiburan kaya. Kok wis Nggih, Ra, konangan. Dinggo semangat nggih Pak De nggih. Semangat apa wong Semangat dipoto? apa? Dipoto apa wong dienggo status e gur mok sirahe ra ono wi. Lah terus? Ya mbok tugel wong nyolong ya segugup kaya. Dadi gulu mengisor. Saentuke ya. Iya. Sak tekane. Nggih, derek remen menika saged sowan wonten Dopang mriki. Nggih, wonten Dopang. Menika dalam rangka pernikahan. Nggih. Mas Dana kare Mbak Rani. Mbak Angel, nggih Mbak Angel, panggilane nggih. nggih. Menika nderek ndedonga kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih pokoke langgeng sak terusé hanya maut yang memisahkan. Amin. Wis dawa umure yo akeh rezekine barakallah. Amin. Terus Sedaya. mugi-mugi enggal cepet dapat momongan Ya. soleh lan soleha. Amin amin. Niku dongane pokoknya sing terbaik buat kalian berdua. Kagem keluarga Pak Triyono nggih mugi sedaya tansah pinaringan sehat, Amin, lancar amin. rezekine. Amin. Nggih, Ngene ngaten iki niku. sing diadol, sing diarani adol jero ngene iki. Ukara ki termasuk adol jero. Lho, jerone ati disuarake supaya padha mireng iki swara jero lho. Ya, ngono ya oleh. Berarti nek saka jero ditokke kuwi dadi apik. Ya apik. Apik. Dadine diregani larang. Nah, kuwi apa-apa ki nang nggon jero ki larang. Lah ngono namun jeromu mbok ditokke jajali larang apa ora? Wis tahu. Terus? Wis tahu tak tokke. Terus? Royok kirik malah. Lah iya. Mangsa aku nek lesio-sio meneh. Wah, Nah, niki. Acen kok ya. Wah, tenan Mbak Tatin. Nggih. Wonten panyuwunan gandeng niku penjenengan niku spesial adalah lakon Podang Kuning. Wonten panyuwunan Podang Kuning. Oke, siap menika. Ya apik-apike. Kene iki budaya kene iki komplit tayub ana. Ayo pono. Ketoprak full. Oh, ketoprak. Wayang yo. Wayang campur sari, Oh, alah, dangdutan ya wis. Ketoprak kene iki anggere sembane do ngene iki wong merapat lho ngene. Apa? Merapat. Piye? Lho jogete mban-mban kae lho. Oh ngono. Iya. Ngene iki do merapat ngene iki kene. Oh, kene. Mulane awakmu ki kok nek beksan ya ngene. Ngono. Beksanmu anggere iso ngono, sesuk didak ketoprak. Tenanan lho ya. Tenan. Engko tiwas aku ngene-ngene engko ora ono sing ngejak. Sing ngejak mogol isek kurangan kuwi. Apa mogol? Sing dadi ula kuwi urung ana. Lah iya. Monggo Mbak Tatin. Ya. Kagem bawa menika. Oh, bawa no. Nggih. Dadah kok nyojo ora bawa. Lah, swara jero tokke. Sing jero ditokke. Nah, Jenengan sing nampani ya. iso no. Pura-purake sampean iki seneng aku. Oh ngono. Oke. Pura-purake apa-apa, Mbak?
jenenge panggung itu adalah sandiwara. Oh iya, panggung adalah sandiwara ya anone kaya ngene ya, Di. Dinikmati. Ya, Dinikmati. Wong urip iki latihan sakonone. Sakonone. Aku ya sakonone nggone sapa-sapa lah ngirim panggung ya nggon aku. Jenenge rasa anone. Lah iya wong dalang kaya Ngapa kok sik kok arep nyekel lho? lah iya wong jenenge engko nek ra dicekel darani sombong. Iya. Berarti langsung nyekel. Iya. Natyan. Sumpah sing nang omah apik iki. Sing nang omah kaya ngapa? Ah, wong ngentut ae fales. Kaya ya sing nang omah jajal coba kon dandan kaya ngene rak ya. Wis nate tak kon dandan kaya ngene iki mlakune malah mundur. Kabotan gelungan ngene boleh. Sin-sine wong. Wong kok mlaku ngobeng. Iso. Oh ya jenenge jodoh. Iya. Ya. Wujud temong paksi. Ya, semoga kowe diparibasake manuk. Nadyan wujude mung Nadyane mung wujud manuk. Umpamane manuk panjenengan menika manuk menapa Kang Mas? Emprit ngawur nek kadung miber kaya Garuda. enggak. Mama, sumpah kowe tak kon pura-pura lho, aja seneng tenan lho, aja seneng tenan. Ora lho, wong bar pandhep rono mbasa noleh kok guyu ngono aku rak ya wedi ta. Awakmu ki lho nembange ki tak kon pura-pura senengne ketok kabeh seneng tenan iki aku arep njogo jarak to. Ekspresimu tuh jangan begitu, aku menjadi ketawa. Lho iki trendase ngene iki kok piye to? Wong ndase iki wis ngene iki. Tenan lho ki tanggoku kae sing bendina karo aku walah bento kabeh kowe. Guyu dhewe terus kok yo. Berarti rasa ngematni ya. Lah iso. Wong guyu ki sehat. Umpama bojoku ngene ngono. Ngapa? Ketoke ra mungkin. Kok jarene penonton umpama bojone jenengan kuwi aku kok muni jarene ora sempat katokan iki. Maksudnya piye? Umpama kok Mbak Tati ini jodone jolang, Mas ya jolang elek iki kegunaane akeh. Contone? Nek umpama awakmu resepsi montormu gak ilang. Aku iso. Lah awakmu ayu resepsi dhewe aku nunggoni montor. Ora bakal ilang. Ngono ta? Nek bojomu ganteng resepsi wong loro montormu ilang. Loh, saiki umpamane kamu menjadi suamiku, terus kita kan berpelukan, terus kita berciuman. Lah terus apa aku engko ra roja-rajeh to, Mas? Kok iso roja-rajeh ki ngopo? Lah iki aku durung sida berpelukan untune wis tekan raiku ki. Lah tapi nek mbok ikutno lomba Agustusan kan nomor 1. Kok iso? Lah sikile jek ning ado untune ning finish. Ter ya iso ngono ki kena nggo panjat pinang ya Mas, dadi mak dicetok ngono, cetok ta iso tiba. Apa meneh Pak Triyono kae nek kombine rumpamane kok ana sing wis entek jope kae wis kok ana wong rauman kombi. Lah aku kon mangap ning pinggir galengan tugel dhewe to nduk krek ngono. Ora jujur, kombi iki apa kombi? Kombi ku ngene lho. Apa? Mesin. Terus diunek kene iki terus mbabati pari. Krek Le babat kok nang kono mbok nang ngarep kene lho. Lah wong contone ning kono kok e. Nang kene kan ya iso krek kok. Ya kono ki sawah krek terus damene padha ucul parine nang jero glangse. Oh, berarti mesin anu. Mesin pemotong padi. Lah ngono. Berarti ki kaya kombi ki bener ya. Kowe perkara untu ae. Milih dicokot wong diuntu ta ra diuntu? Ora diuntu. Ora diuntu kowe malah gringgingen kaya stroke lho. Kok iso ya? Ora diuntu ki malah digigit enggak sakit. Enggak sakit apa lah kowe diuncalangi wae diuncalanang ngono. Alung sing diuntu cokot geten kayak di plas mari. Aku langsung tetanus ya. Lah nggih. Dipun lajengaken, Mbak. Ya. Halo manis rangsa
saire utawa bawane kan ngrayu to. Aku embo-embo mongko peksonen. Oh ngono. Iso. Ya sebagai sapa? Ya sebagai calon garwa iki nek lagi purik piye ngono. Lah ngene, iki carane ketoprak, kowe iki Srihuning, Jolang ki mau Wiratmaya. Nah, pokoke Wiratmaya ki bagus pokoke ning kuwi pokoke nikmatono ngono lho karepku. wis kok dinggep ganteng ngono wae. Srihuning karo Wiratmaya. Ya. Ngono. Berarti padha geleme. Ya padha geleme. Ah. Kapan ya aku bisa kasembatan Tigarwa Wiratmaya. Oh iya, ngono. Dadi ngono sik ya. Udah rasamu ngono kok aku terus teko. Teko plek aku langsung piye ngono. Oh ngono. Enjo. Tak ini bawa sik sak larik ya. Nah. Wes wingkian kala Kang Mas Wiratmaya kok ora ngan teko-teko to. Apa ya aku iso dadi bojone Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Bisa terus tok tok tok. Ora ngomong kok Iya, Mas, tak ngomong. Aku anggere bisa terus tok tok tok. Aduh. Ngono. Kok weden barang iki ora larang abi kok nganggo weden. Baleni ora? Ah, baleni coba. Apa aku bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Tok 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 tok. Tok malinge kecekel. Kok malinge kecekel? Keki yoga tak bakul sosis. Kala apa ta? Lah nggawa gamelan ya dituthuk gamelane kaya ketoprak-ketoprak pati. Kene iki nggone ketoprak. Oh diiringi jaluk Diringi tuk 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 ning ndang tak tuk. Ya. Oh ngono. No. Kene iso ketoprak sesuk ya ditanggap neh. Wayang versi ketoprak. Terus ki baleni meneh. Manut sutradarane. Bulan balen terus iki kesel lho kecandani kok. Apa aku ya bisa dadi garwane Kang Mas Wiratmaya? Bisa. Kaya goleki cah digawa gendruwo. Wis ora dadi arep dadi apa jane? Wis ora dadi apa-apa. Ora dadi. Bocah. Ah bacotke. Duh pengen ngerti suarane Mbak Tatin. Goleki si podang jana Aku jenengan gandeng yoga-yoga do serik. Lah ngapa? Mbuh kok do ngidu kabeh. Lah iki yo gandeng jarene mesra ben mesra ngono iki to ya. Iya, aku kuatirku apa nek awakmu seneng aku tenan. Ayo umpamane seneng ya ora apa-apa to, Mas. Alah, lah Mas yo mendem yo tetep muni gelem to. Wong disenengi ngene kok mau wegah urip apa piye? Iba bunga inga kok gandengan terus kaya truk to Kang Mas? Kok nek awake dhewe ora gandengan kepiye carane nek wong-wong kok diarani aku ora sliramu ora padha tresnane. Oh ngono. So gandengan terus. Menawi panjenengan tresna ki ndang diterusne digongke Kang Mas. Ya. Nyanding bisa dadi tombo Suarane yo ternyata gede. Wah, alane kok aduan mesti diarani sunyara ki mbari. Bari. Lah iya. Nggih menika sampun bawanipun. Dipun lajengaken langgamipun lajeng mengke dipun seragenaken. Ya, ya ngapa ya.